Tolong, Pak. Yo, yo, anakmu yo, kertas yo. Yo, monster kertas itu. Wis cekak seliro kuwi nggo. Enak menungsane. Ramadhan dia menghilangkan barang bukti. Pandak nama kamu le, modar gue buki bongko bongko. Gak sahur aku, gak sahur, gak sahur apa. Gak kuat tenang yo. Dah, dah udah bilang kau rasa sahur. Aku nonton nganu live streaming ini ini. Kakean buki BMO yang menui. Terus rasa barang bukti rasa. Lah, malah pernah nama kamu. Oh, cuy. Nak dia story we soalim modar ini. Ya, foto. Yo, ojo. Dukai. Ojo. Ojo, ojo. Enggak tak kai. Ojo buki story. Kai, kai, rambu kai karepmu. Ojo, ojo, ojo foto. Wah, iki mau nyebut iPhone. Bukan berua. Hari pertama puasa. Wah, gak patut dah ini. Ini harus lah, enak ya, kan. Yo. Ini menguji imanku, piye. Jo, ini kan koso, men. Es sirup, bro. Ini harus ada nombokku, yo. Ini uang aman. Merusak reputasi ku. Nak kan lu roti. Mesek men. Yalah. Momo telo. Gra. Masuk. Yo. Terakhir biasanya nak gak poso iki gak pati ngombe es, gak pati seger nak. Poso wis seger. Iya, terane ngono. Jam-jam ya ini waktune luwih ra kuat ta. Lah yo, kowe kok tau kuat. Plak bodo.
Wah, hangen namu barang ranggo masker piye usum yo ngene. Ranggo masker ban duwe kan iki. Kuwi iki nek bakul masker anti begal iki lho, rugi ndek tuku. Karo Naryo nek tenggo kok cawet mah. Piro? 10.000 sedi. Sedi 10.000. Kok ben blentong usum yo ngene masker sedi 10.000. Bisa aku tuku sak pak sing 5.000 rek. Tunggu tuku ngendi aja golekno. Nang warung akeh. Itu kolaan nang Brazil mah. Kok terbuat kita kulit anak unda iki. Masam banur anger. Piro iki? Oke rasane pelekno. Wis ra kena COVID-19 lho. Ngerti apa ora? Viruse kok ndi asale? Ini kok Cina, ini agak mempan COVID-19 metu neh COVID-19 pro rasa macam-macam iki. Mas ya sampe mung ra enak wong. Lah aku mau yo liatmu sira poso nggo tas isine sembarang. Iki ben dino tere perbekalan ki nang ngene, kantong ajaib iki. Kowe kuwi lha buruh nggo portal totalitas men. Wis mesisan mau kok menungso ra member. Iku gak enak wong mau tak kate ngerti. Aman sepi. Mas anggar aku ra mbok tekono rokok gatel tak sebarno fotone. Wis tak kei panganan BS ku. Oh, opo ra nak rokoke kok rokokku pentak iki. Kok enak rokok ini ya? Hah? Apa nambah naruh apa ya ku? Telah kok kulak tak ada mulut begitu cok ini kan orangnya belum gue jenternya rokok song masih hangat tuh no Gatrase panas iki lho, bener bunyi. Pamane poso, bener bunyi. Wong kok ya poso-poso. Ala bulan-bulan. Kita kok wis ora poso, ngaku ngaku poso. Pancen iki lho. Kuwi kok tak cilik nggo mrecol nek ora. Lah piye? Wong tur mandan wong kete. Wong iki ora nembang mudin. Wong ora tau Jumatan kok. Ini lebih kok taruh leh rumah Rang bisa minta ngendi bisa dapat pertama ngendi re yang benar gede ya paling yang milih musolahan cepet paling gede kurang cakir ini baik sing nongkok sing kudu elek paling gini boleh banget baik kok nggak bisa uang di kaya poso-poso lu mesti tahun ngarep iso poso enak aku cekak corona anu piye terusan rarah posone taun ngarep. Lah iki diserang opo lho? Ha, kok mung kae. Kok sopo? Kok mah? Dhek ndendeng ramai wong ndendeng poso dhewe. Batang terus reputasi. Teman-teman jangan lupa subscribe channel ini dan jangan lupa like, komen dan nyalakan loncengnya.